Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diaturi. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga parsetap karyawan ing Pinggir Jagung Baru tansah nandukake katresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran PG Rejoagung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Ikan salindi. Dedek ayu.
meriah untuk Niken Salindri. Idrase nduk. Wah, dan. Saya gede awake. Heeh. Terus malah saya cantik kaya ngono. Dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya, heeh. Adate video call WA saiki belas embuh cah iki nyapuk. Ayo. Mongko ben bengi iki Niken tak